Halo. Masih urip melu kowe. Oh, ya kudu no ya. Harus itu. Lover. Harus setia. Jarene cah Hongkong harus setia. Kene lungguh kene. Ya. Tolong dikupenake. Oke wae. Pancen perlu kanggone aku kowe cek. Mumpung lega, aku arep takon mas. Takon apa? Yen kau pancen kowe tresno aku. Ben kowe saya leh percaya tak wangsuli coba takonono. Yen yang mangan lawak piting. Yo mestine aku yo lawah tempe. Kepiting. Yen ben esok ben sehat aku ceke. Wajibanku aku ngancani dede. Asik. Yen kepoke sithik wera ono jowe. Cepet-cepet monggo tak utangke. Kepenak ra kepenak darling mati urip barengan tak lawase. Iya toh mas, mosok ya diutangke. Lah pancen aku yo durung nyambut gawe lho yo. Yen jelena bareng karo aku. Rawang ayu kowe njur kepiye. Ora orane aku kepencut dhek. Paling mung lirik sithik wae. Siramu mas mergem masuk angin mas. Aku kowe yo sanggup ngerai. Tak gosok tak pijiti terus lah pokoke nganti kowe mati. Mari Yen kemaku sikilku kesandang watu. tak tambani waktune tak kepuki. Yen dandan paijo gojo aku. Yen paijo cilik tak tantang tak pentelengi. Yen gilangan cuma anjur semaku. Ya wis mesti aku melu. Semaput kok nek dalan. Ya tak tinggal. Loh mas kok ditinggal toh? Jahat ya. Iya, tresno. Nek semaput ki aja nok dalan. Isu-isuni. Semaput iku nok omah, nok ambet. Engko tak kancani. Kandhani yo. Salam-salam buat temanku yang ada di Hongkong sini. Iki terus lagi. Sok kuatir. Sok duet karo aku. Apa tenan mati urip karo aku. Wani sumpah seksine langit bumi. Sing pungkasan rungokno pitakonku. Bukti tresno aku kudu ngancani. Yen wis nasib awakku nisi mati. Apa kowe sagon ngancani. Pitakon ojo aneh-aneh marake bingung piye olehku mansuli. Film kan? Ya mati bisa ya seneng. Mesti boleh rondo mana ya? Ya kuwi jelas aku. Golek sembuh ayu maneh.